Kaya ngene wiwi angger mulya rong puluh taun lawase ados udan ya mas ados keringat kepanasan Rina wengi pikiranku mas malam amekung yo rasane kepingin bali ora disawer pak polisi. Pak polisi ini nanti yo, ket mau nggak boleh pak polisi yo. Sing petuk kok bapak iku, ayo. Wah, baru bapak iku kayak sing cair iku. Di pak kok rasaku ketoke 2000 pak yo. Ados udan ya mas, ados keringat kepanasan. Golek pangan, iyo neng kuta metropolitan. Yo rasane kepingin bali orang induk gaji kelingan marang wong tuaku tak impi-impi yo mas rasa jroning ati kula niki tarasa ele keluarga neng desa malah sungguh.